manungsa ora tatanan ing atas sakuming sak derajat kewan wae duwe subasita sarta duwe unggah-ungguh marang sang tapa begawan Kesawa siji. Lah iki teka para priyagung nayaka nayakaning praja tetangganing negara. Lah kok blawanan omongane kemarat. Nah iya iki munyuk iki siji iki. Ayo apa-apamu kowe Anoman? Tak sawang kowe arep ngundurke marang Prasata Kurawa. Anoman aja kladuk wani kurang deduga. Iki pertapan Kutha Runggu kebak katentreman kebak kaendahan. Nyuwun pamunten Merwan. Kula sampun sagah ugi dados senopati. Awit menapa negari Ngastina ngajoni senopati kula saking Kutha Runggu ya iki senopati Kutha Runggu. Prabu Karna tak larak metu njaba aja ning kene dudu ning kene papan ning neter kadigdayan Kurawa 100 ngrubuta marang Anoman aku ora bakal wedi. Wolah sugih kendel bondo wani kowe kemarat wong legan golek momongan kebo punuk golek masangan. Pun nger mangga dipun rantu dintosi teng jaba kira-kira arep kaya ngapa Anoman kok wani-wani belane karo guru. Ya, sawangan iki pusakaku. Nerjajane Kesawa Sidi ora sirna margala aja takon dosa parat. Licik pambeganmu kowe Prabu Karna. Kowe durung wani ngadepi marang Senggana. Durung wani ngrasake marang kasudibyan wis ngetokke senjata pamungkas. Iki pusakamu dadi daya dayamu. Kowe yen kelangan pusaka iki nglumpruk tanpa daya ben, iki dadi paukuman tumrap dapurmu Prabu Karna. Saestu anggen kula ngrawakaken sangya para pinisepuh kula namung badhe tetarosan. Saha kula badhe nyuwun dawuh pangandikanipun Paman Kumbayana. Kajen ingkang badhe kula aturaken mriku ngempet dhateng kararjaning Praja Negari Ngastina. Datan kantun Kang Putra anggen kula madeg Nalindra amengku bawa leksana kanalindran. Bawa Durna. Nah, kula wonten paring adhawuh nggih. Blaka Suta kula badhe matur. Sabta hari kapangger kula nampi sasmita saking kersanipun para Jawata. Dumeling tanpa wujud wonten talinganipun ingkang putra pun Jaka Witana. Wawisi ing dewa paring dawuh. Bilih kula badhe kuncara anjayeng bawana menawi kula saged ngregem gegayuhan kang winastan pepagem inggih Wahyu Makutha Rama. Bawa Durna. Kula nyuwun dawuh sejatosipun Wahyu Makutha Rama menika werdinipun menapa? Lan sak mangke kedah kados pundi anggen kula miwiti arsa anggayuh tumurun karugaran menika. Bapak Prabu Durna. Lali astaka swala sila pertapa sumarante hawala gamana kula kaprit kantil buntuting selikur. Nanan inggih nger, nanan inggih. Sejatosipun kula sampun badhe matur bab perkawis kanugrahan menika. Paring dawuh kados pundi? Kula menika ajrih nger badhe matur bab perkawis kanugrahan menika ajrih. Karena kula ajrih nampi dukanipun anak Prabu Jaka Pitana. Mugi dados neng ngamuningan. Sejati mboten namung paduka ingkang pikantuk sasmita saking resanipun para Jawata malah kepara ingkang paman Sukalima ugi nampi dawuhing dewa. Bilih samangke para Sata Kurawa taminipun paduka anak Prabu Jaka Pitana kedang gayuh tumurun kanugrahan inggih pepagem Makutha Rama. Malah kaleresan kepasang yujeng katujing inu jernyata sampun gambuh raosipun antawisipun pujangga kaliyan Nalindra. Mesti kemawon mekaten. Lajeng wonten pundi tumurun kanugrahan? Mungkin dados ning ngawuningan nggih mitra sasmitane dhewe ingkang sampun kula tampi. Kanugrahan Wahyu Makutha Rama inggih pepagem Makutha Rama menika mitra sasmitane Jawata ingkang sampun kula tampi badhe tumedhak dawah wonten ing sak lengkeng inggih saareng-arenge ngarga Kutha Runggu wonten mriku wonten wujuding pertapan inggih ingkang winastan pertapan Kutha Runggu. Wondene penditanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi menawi boten kleru. Oh iki. Nek boten kleru Kesawa Sidi nek boten nggih Kasiden mbok menawi. Ora engko sik Kakang Durna. Pripun dijuni? Sampeyan nampa sasmita ki rak ya kudune ngendikane dewa menika cetha. Lah cetha menika antawisipun Kesawa Sidi menapa Kasiden menika lho. Oh inggih inggih. Lajeng dewa ngendika pripun malih? Ngendikaning dewa ugi anak Prabu Jaka Pitana kedang nglebur tapasta swita ngersanipun Sang Kesawa Sidi ke Sang Kasiden
wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nanging nyuwun mapunten nggih. Kula menawi badhe ngrembak babagan perkawis anggenipun badhe kelebur tapak asta menika tartentu mboten badhe kangelan, mboten badhe kawratan. Nggih. Nanging ingkang badhe kula rembak. Ambok bilih ingkang paman dipun parakaken matur. Ambok bilih pamrayoga. Tuwin atur kula menika samangke badhe paduka dahar. Nyuwun pangapunten, kula aturi mawas dhateng kawontenipun Kesawa Sidi nggih Kasidin menika. Kasidin menika anggenipun ngedeke pertapan wonten sak ereng-erenge ngarega Kutha Runggu. Kamangka nyuwun pangapunten. Arga Kutha Runggu menika rak kebawat keperintah wewengkon negari Ngastina to nggih. Nggih. Mesti kemawon mekaten. Sampun katata wonten ing sertifikat negari Ngastina inggih ingkang kalebet wewengkon negari Ngastina menika inggih kalebet arga Kutha Runggu inggih sakmenika ingkang dipun damel dipun deki pertapan kalipun Kasidin. Lah nyuwun mapunten menapa wonten jamak limrahipun ing atasipun Kesawa Sidi menika namung mara daya. Lah kok sing didayai malah kudu nglebur tapak asta malah kudu suwi wonten kersanipun dayae menika rak mboten pantes menika destun ing atasipun paduka menika Nalendra kagungan Bawa Leksana tuwin kagungan Purbawasesa kagungan wewenang tumraping arga Kutha Runggu inggih pertapanipun Begawan Kesawa Sidi. Nanging ingkang menapa sakmangke kedah suwita ngersanipun Sang Kesawa Sidi. Lah menika ingkang badhe kula rembak sepisan menika. Lajeng ingkang angka kalih nggih, ingkang angka kalih. Menawi badhe gayuh tumurun ing Wahyu Makutha Rama menika. Nyuwun pangapunten. Ngastina wis ora butuh kanugrahan. Mekaten. Anu nggih. Liripun menapa Ngastina sampun boten betaken kanugrahan. Awit nyuwun pangapunten, kanugrahan menika tundhanipun kamulyan to nggih. Nggih. Kurange apa to nggih? Nyuwun pangapunten kirangipun menapa? Anggenipun paduka madeng Nalendra wonten para negari Ngastina menika sampun blegedu brewu tumpuk bondo bandu brana picis tumpuk matumpo-tumpo matikel-tikel. Ning atase wis duwe kamulyan kok isih arep gayuh kamulyan. Menika menawi dipun pirsani dening para kamulodase menika sinengguh Ratu Ngastina menika wong lanang sing ora iso bersyukur. Mekaten. Nggih. Ning atasipun sampun pikantuk kamulyan derajat pangkat kalungguhan Nalendra wonten negari Ngastina menika brana picis tumpuk matumpo-tumpo. Kamangka paduka menika sugih bondo nggih sugih bandu sugih bondo menika tegese numpuk brana picis sugih bandu menika Nalendra ing Abebaya Raja. Bebasan paduka menika menangan nepak mbun-bunanipun Nalendra bengkanani. Nggih. Kenging menapa? Muspra tanpa guna. Ibaratipun bakso nantang mangkok. Menawi badhe gayuh tumuring Wahyu Makutha Rama menika mboten sah. Malah sak menika ingkang kedah kula rembak menawi paduka nyuwun iga pertikelipun ingkang Maman pun Kumbayana mboten sah gayuh Wahyu Makutha Rama. Malah sak mangke yen dipun gayuh menika kados pundi serananipun Sang Kesawa Sidi saged kesah saking pertapan Kutha Runggu. Awit menapa? Pertapan Kutha Runggu menika kebawat keperintah negari Ngastina. Lah ana kebawat keperintah negara Ngastina lah kok ora njaluki dipalilah ngersane sing kagungan wilayah, ora njaluki dipalilah ngersane sing duwe wilayah menika lho. Menika kedah dipun taliti nggih menika nggih. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat paman Sengguni. Kula wonten maring adhawuh nggih kawula non. Dereng parana anggen kula nampi sabda tama dawuh saking paman Kumbayana. Teka sak menika nampi rawipun Kakang Adipati Ngawangga. Weh, lah nyuwun pangapunten. Menika dinten ing pasewakan menapa paduka menika kelepian saha kesupen mboten andang usahane bali praptanipun Angger Adipati Karna to nggih. Kula sampun menapa? Kula sampun titip mandat saha dawuh dhateng kersanipun kadang kula pun Karata Marma Kakang Prabu Karna pun mangke Kakang Adipati Karna rawuh wonten praja negari Ngastina Rajan kula ngaturaken pambagya raja pasegan monogrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka miwangsuk semana kang adiluwi ana sasmintaning senjagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sin kitatawarat ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat sedaya lepat matrapipun ingkang Raka Ngawangga diagung mangaksama Yayi Prabu karana randhet anggen kula sowan wonten ing masewakan negari Ngastina boten dadosaken perkawis punapi. Nyuwun pamunten. Pambagya raja tuwin pasegan monogrami sampun ingkang Raka tampi mboten langkung salam taklim mugi katur. Sampun kula pundi dadosaken
pemareming manah kula kaprayoga lenggah paduka Kakang Prabu Karna. Sampun boten kirang sekeca Yayi Prabu Jaka Pitana. Anggir Adipati karena najan kula ingkang paman Plasa Jenarang ngaturaken budya pangastawa nggih. Paman Sengkuni sampun kula tampi salam taklim kula katur paman. Nokna nggih sampun kula pundi? Kula ngaturaken kasugengan nggih. Paman Durna sampun boten kirang prayogi sawan kula wilujeng. Sembah kula katur. Kula tampi kendela sami-sami prayogaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi paman. Kakang Adipati Karna kula wonten maring adhawu. Karanten randhat anggen paduka rawuh. Tartentu paduka dereng pirsa dhateng kawontenane pasewakan menika kala wau ngrembak perkawis menapa. Walah dalah. Ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat. Senajan to anggen kula sowan menika randhat boten ndadosaken saha boten ateges kula dereng mangertosi kawontenaning pasewakan menika kala wau sami pirembagan perkawis menapa. Yayi. Kula sampun mangertosi, kula sampun ngawuningani. Lereke ngrembaking pasewakan menika kala wau badhe anundung dhateng pun Begawan Kesawa Sidi ingkang mapan ing Arga Kutha Runggu. Kamangka piyambakipun ngedegaken pertapan tanpa nyuwuni dipalilah saking resa dalem. Inggih menika anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula midhanget pangandikanipun Paman Durna kok rumaos kadodhok manah kula. Kadodhok liripun kados pundi? Cobi kula aturi mawas. Derajat kalenggan pangkat kula wonten negari Ngastina menika senopati. Sak menika dipun pestaken kemawon paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mboten sisa dadak badhe nggayuh tumur ning Mahyu Mangkutha Rama. Malah kepara sak mangke ingkang raka ngawangga ingkang badhe pirembagan kula ingkang badhe anundung minggat kaliyan pun Begawan Kesawa Sidi sarana paperangan tumuju ing pertapan Kutha Runggu kula sagah pasang pager betis tetuangganing praja negari Ngastina sagah nundung mapanipun Begawan Kesawa Sidi wonten pertapan Kutha Runggu Yayi. Ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat. Bapak Durna kula wonten paring adhawuh nggih kula naknan jebul cocok menapa ingkang dados pangandikanipun Kakang Adipati Karna kalian menapa ingkang sampun dados sabda tama dawuh pangandika paduka kula wau. Lole kena swaru gembal manyor-manyor do neng dungkul alas dadi wana. Rek gambuh to nggih gambuh cocok. Adipati Karna menika midhanget atur kula nulya sarujuk nulya cocok tuwin mathuk nggih to nggih Paman Durna nggih. Malah samangke kula nyuwun malilah. Benjang menapa ingkang ngraka ngawangga kabidalna kula kinten boten sisah dadak ngandhi barisaning para sata Kurawa kula piyambak sampun merantasi. Kakang Adipati Karna Kula wonten dawuh prayogi menawi kaderekaken para sata Kurawa ngrumaja ngintahipun Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Oh mekaten. Nggih. Malah kula nyuwun malilah dalem. Benjang menapa kabidalna sampun ngantos kedangun mindak sangsaya ndodra pakartinipun patrapipun Kesawa Sidi nggahipun mapan ing Kutha Runggu dinten menika kula suwun paduka bidal. Nggih, palilah dalem kula nyuwun pamit tambeng pangestu Yayi. Sekaring bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ora mengko dhisik Anoman Senggana ya mayangkara. Sawetara wektu wis tak piji ngadhep sowan ning pecrabaan Kutha Runggu. Ya nang ngarsaning Sang Kesawa Sidi Anoman padha satata lungguhmu Anoman. Amit pasang kalimantabe sinabeta ing lila tebena saking siku dendaning dewa. Nun mangke penemban paduka miji dhateng pisowan kula sawetara wekdal kula sowan pareng kula ngaturaken sembah sungkem kula mugi kunjuk penemban. Ya Anoman tak tampa pangestuning pun Kesawa Sidi wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Anoman kula wonten timbalan. Sejati apa ingkang dadi wigatine lan ancas gegayanmu parapta ngersaning Sang Kesawa Sidi kuwi apa? Teka nganti saking para cantrik manguyuh jejangga ora mbok keparengake midhanget apa kang bakal dadi aturmu Anoman duh Sang Tapa. Sayekti sowan kula menika namung badhe ngepadi dalan utawi margining kasuwargan
teges kula badhe ngewadi wonten pundi dununging sampurna margi ingkang leres mulih nyabdipun Anoman sageta pinanjut dening para Jawata awit menget tegesangipun ing abdipun senggana ingkang sampun mataun-taun kepara mangabad-abad kula sampun jeleh penemban nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan nyumurupi watak angkara murka budi candala pambeganista sarta panggawe cidra ingkang gumelar wonten ing jagat pendak dinten boten sansaya suda nanging sansaya ndodro penemban saestu kula sowan wonten mriki namung kepengin ngupadi dalaning pati sarta sowanipun ing abdipun Anoman namung kepengin sampurna gesangipun ing abdi pun senggana penemban wong bawana langgeng sinugi tatanawrat senggana kula wonten paring adhawuh yen to sowanmu mrene kuwi golek dalaning mati kowe luput sababe apa ana ing kene iki papan ingkang kebak kawruh papan wong kang bakal ngupadi marang ilmu undhak ing kawruh ngulir budi sarta ngasah kadiwasan yen to aturmu kaya mangkono kuwi mau padha karo ngilani marang apa kang dadi panguwasaning Gusti ngakarya lokaya Gusti ingkang nyipta jagat sak isine kowe luput Anoman kowe luput nyun mapunten lepat menggah paduka nanging leres tumrap ing abdipun senggana ora ngrembug bab pati mono dadi wadining Gusti kamangka jeneng sira kuwi rak mung titah kok wani bakal minyak marang wadine Gusti kuwalet dosa ingkang mbok sandhang Anoman inggih sampun penemban nyatanipun sampun boten saged kula upakara malih sampun boten saged kula upadi malih boten dadosaken sujining perkawis menawi lumrahipun titah sanes menawi boten pikantuk menawi ingkang ginayuh tartentu gelo ing manah nanging kula boten kula sampun prasetya ing manah kula nglebur tapak asta suwita selawasing gesang dhateng kersanipun Sang Kesawa Sidi Praban sekaring bawana langgeng sinunggih tatanawrat nuwun mangke sapungkuripun abdi kula inggih cantrik kula pun Anoman boten panglingkeng sami rawuh wonten mriki menika priyagung petuangganing praja boten pangling menika ingkang minggah wonten ing pecarabakan inggih paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Karna waladal ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat ya penemban wis wanuh kelawan Nerwati ngawangga Karna Basusena ya aku Suryatmaja inggih sinuwun lan ingkang wingking menika Pate Senggone Indah Wasita Nah jan durma gati ket mau kok ming pun man aman teng mriki man iya Indah Wasita Rekyana Patih penemban aja kaget iki Kurawa segelar sepapan tekan kene bloko suta wae aku ingkang minangka kudu dadi talange ngatur saka ngersaning anak Prabu Jaka Pitana la iki minangka senapati Anggiradipati Karna kinen nundung kelawan kowe nunyun mapunten lepat kula wonten pundi teka kula badhe katundung saking papan mriki ngene ya Begawan Kesawa Sidi kula wonten dawuh sinuwun Prabu Karna kowe luput jalaran sepisan nggonmu ngedeke pertapan kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon Praja Negara Ngastina ping pindhone kowe wani ngedeke pertapan mongko tanpa nyuwun marang palilae Yayi Prabu Jaka Pitana kowe luput mula kowe bakal nampa pidana
Kejaba saka kuwi sakpurnane kowe nampa pidana kowe kudu minggat saka papan kene. Heeh, Kisawasidi. Ora sandadak kowe kakean bebangal. Iki Kurawa tekan kene iki pancen kejarak, pancen dijarak. Tekan kene iki arep nundung marang kowe mongko ora kanthi serana alus rembug nanging kanthi serana rudha paripeksa menemban. Ora tatanan ning atas aku ming sak derajat kewan wae duwe subasita sarta duwe unggah-ungguh marang Sang Tapa Begawan Kisawasidi. Lah iki teka para priyagung nayaka nayakaning praja tetangganing negara. Lah kok blawanan omongane kemarat. Ayo iki munyuk iki siji iki. Anoman iki sides tekan kene wae lah. Sangka kompake imbale nganti bareng. Ayo apa-apamu kowe Anoman? Tak sawang kowe arep ngundurke marang Prasata Kurawa. Anoman aja kladuk wani kurang deduga. Iki pertapan Kutha Runggu kebak katentreman kebak kaendahan. Nyuwun pamunten menawi. Kula sampun sagah ugi dados senopati. Awit menapa? Negari Ngastina ngajoni senopati kula saking Kutha Runggu. Ya iki senopati Kutha Runggu. Prabu Karna. Tak larak metu njaba aja ning kene dudu eneng kene papan ning neter kadigdayan Kurawa 100 ngrubuta marang Anoman aku ora bakal wedi. Wolah sugih kendel bondo wani kowe kemaret wong legan golek momongan kebo punuk golek masangan bakso nantang mangkok kowe Anoman kowe. Ya pun ger mangga dipun rantu dintosi teng jaba kira-kira arep kaya ngapa Anoman kok wani-wani belani karo guru. Yen pancen kuwi ingkang mbok antepi Anoman jernyoto sira kepingin nentremke kahanan pertapan Kutha Runggu maju anggonmu perang nanging tak jaluk nggunakno paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Penemban wis tak kendhawuh wis tanggap marang apa kang dadi werdine. Sampun Paduka Sang Tapa mboten ngersakaken bilih sak mangke wonten pecating nyawa kuthahing Ludira marata dyake tak paringi palilah nanging yen to ngasin rajang apa kang dadi wewaler ingsun jeneng sira bakal nampa pidana Anoman. Nyuwun pamit merban. Ngandel ora aku wis batin ket mau kok krungu imbal bareng iki jebul Anoman iki sing mapan ing pertapan Kutha Runggu. Walah kowe arep mbelani karo Sang Begawan Kisawasidi Marat. Ora pangling iki Karta Marma. Walah ngirit wadyabala segelar sepapan Kurawa 100 dampyak kaya samudra tak sawang saka keduan. Yen pancen kowe arep nundung marang bapa guruku kudu iso nglangkahi marang pandane Anoman. Babu ora usah gembredek kowe munyuk Marat. Lena pangendamu kelakone kene marganing patimu mergo kowe iki ibarat wong legan golek momongan kebuk punuk golek pasan marangi tatal grajiawu. Kowe menging aku gembredek ning cangkemmu wak-wakan. Wah, ora tenan.
menungso ora tatanan yo tak sumbari roh jiwa bregalan Brahmanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu kasih kejoting pati aku pedapur musing tekaning pati moro maju tak kendangi sak solahmu wah ora minggat kowe tak candak buntutmu tak kebiri kelakonan iki margane patimu candak seret tekan papu ambu dadimu wah wah oh iya wah wah Ija wasita, ija wasita, ija wasita, ija. Parat.
jiret mangko kucing. Hit, wah, wi, odiar kowe. Wit, wah, waduh, woi, hei, bucanda, yo, aduh. Sambato. Paniroke. Aduh. Wis neh nyok patenana wae. Aduh. Widah. Elena to hut londi. Wah. Munyok edan sopi cek ode Anoman wondo COD. Wah. Oh, hit. Yo, wait. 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 Waduh. Ija wasita. Ija wasita. Senggone leta-lete ben baris ngarep dhewe nek barisane menggang senggone kamalande nang jirnang nang ndang ijo nang Kartomarmone mundur. Edan iki ki nang kahanan opo janjane? Lambu aku dhewe ya ora mudeng atik. Ndang ijo nek Kurawa pating blasa bisa. Ana adat biasane iki kaya Paman Sengkuni kaya nang kene iki ngenteni sing mundur ki tok karo JT ngono. Sengkuni leta-lete ben baris ngarep dhewe
nek barisane mengko senggone kok malah depno nang cirna nang wah ndak ngeja neh wong tua uteke kok bayi neh jan ndak ngeja ora iki mau sapa sing akal-akalan aku keplak-keplakan karo Durmagati aku lagi dasake dendam karo sampeyan kemana aku ki kan mboten jaman kula manjai sampeyan teng Prambanan niku wis weteng kula iki kaya kesan gedene isih kon nguncalke kono nguncalke jipuk kono jipuk kene anggepe cah tuwa nglidik kowe arep maju perang ora kowe ora usah gembretek ora usah kakean cangkem nek arep maju kek maju gah terima sare merem ae ngapa piye mau karta marma piye waduh man kewirangan diri pribadi kula kewirangan sebabe mboten nginten jebul begawan sinten Kasidin menika sing belane ora titah baen-baen sapa Anoman lah aku marak wis omong kar maju perang musuhe Anoman wi piye ta kena mundur kena sembedengan karo kula Dursasana woi wah halo babu halo babu man halo juga Dur wah ladialah mangsu minggir lek tak perang lek orang gesek perang ki tenanan ora tenanan perang ora tenanan pripun dibayar ora perang tenanan ora masalah iki cangkemmu ambune wis leong leong pripun leong ki naga Cina cangkemmu ambune wis naga tok ayo mabuk wong kok mikir halo babu lah terwembelane ndak ngeja nek ana Dursasana neh Cit pripun man kowe sing isih waras le tulung le liyane Kurawa liyane sing wis do bering mripate kon mundur wae nggih ngestaken dawuh santai mawon man nek kula niku tertib ndak ngeja nek kula sing ora ngombe sing ora ngombe kok cangkemmu ambune cacing ya di ngapura man nesu mah maem ndak ngeja nek sampean ki wis tuwa lho man dalin jegedal nek mah maem wong tua kok diwirang-wirang kowe ora ngerti apa piye aku ki patih lho aku ki patih aku njaga wibawa karo bayi kaya dapur mok nggedolanan nesu ndak ngeja nenek nesu mah maem jaga wibawa kowe lurah kowe camat hah lho patih oh iya deng ya patih ya nesu ora apa-apa man nesu ora apa-apa sing penting apa ora moh maem ora kowe iki arep maju perang apa ora maket mau kok cangkemmu ming gembretek ku lajeng bali man bali ya bali ora melu perang bali ora ngrusuh wae iya ya man bali ya bali nesu mah maem wong tua pikirane sih kaya bocah suwe-suwe tak cundhuki lho man sampean man oh tak cundhuki man tak cundhuki lho man suwe-suwe rumangsaku gumun ana wong tua kok ngeyele ndak ngeja nek menungso ra tatanan aprek
ora ana nggone ngono sengite aku Depate Kakang Durna ndak mriki kangge pripun iki gagas bocah-bocah Kurawa angel padine nih oh lho ya pancen kudu sabar Dek ngadepi lare nom-nom niku pancen ora kaya ngadepi wong gerang kaya umur kula kaya sampeyan niku nggih Kakang Astagfirullah sabar ora kena nesu nek nesu ndak sampeyan moh maem nggih Depate nggih kesehatanmu lho Dek nggih makanlah nanti sakit iki sing tuyuk ngono padha wae sengit aku nesu kowe perang gak perang ola trembelane perang urung maju kok karepe sarep dinggahke ora jan watak maling dremis ku ya nesu moh maem rak Dursasana kan Anoman endi? Kon tekan kene. Jare perang. Aku wis dadake lho, tak toi pati. Bakune kasiden minggat saka kutha Ruku. Wah, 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 wah. Asu wong tuwa jeten-jeten nang kene kok dimbruki ora nesu sanggone nesu nek nesu moh maem terus kuru nong jinong nong ro nong jinong nong ro nong jinong nong ro nong jinong nong ro nong tulung le iki dekek ngeblek wae iki le sembetingan ora lah Kurawa iki piye ta aku ki sing dawuh kok mah aku sing kepirangan nesu brek Durna ki ra aku tak metu saka Kurawa ya aku anggepe Ndara Anoman lho iki pate sing kuning nggih Den nggih aku malah rene kula mboten kiat mental teng rombongan kula. Kula tak melu mriki mawon nesu. Kowe ora kuat mental ning rombonganmu terus nesu, moh maem. Semunyuk. Padha wae aku stres. Nesu, stres, moh maem. Ambuh. Sangkuni leta-lete menang cit ke nesu aprek anggap ae Kurawa kok penjalin Kurawa kudur kok penjalin ora sembetengan ning kutha Rukuan malah edan kemarat ning atase mung sak derajat wanara lah kok wani ngobrak-abrik barisaning para sata Kurawa Anoman niatku tekan kene iki pancen arep ngruda paripeksa yen to gurumu tak ruda paripeksa isih ora gelem eneng kene uga bakal tak gawe srana tekaning mati nesu ngetokke pusakane ora mandi terus nesu meneh moh maem kowe iki aja mirang-mirang ki Angger Adipati Karna rona-rona liyane wis do mundur kalau acarane apa ya Mbah Madang Geden pripun karkesanipun Adipati Karna dos pundi? Kula aturi semingkir paman. Kula badhe ngliga Kyai Kuntawijaya Danu. Dimen sirna Kesawa Sidi. Nesu.
Oh, lah iki keparat rombongan sing tak cangking kok ora ngajeni karo pengarep menungso. Ya, sawangen iki pusakaku. Nerjajane Kesawa Sidi ora sirna Margolaya aja takon dosa parat. Licik pambeganmu kowe Prabu Karna. Kowe durung wani ngadepi marang Senggana. Durung wani ngrasake marang kasudibyanku. Kowe wis ngetokke senjata pamungkas. Iki pusakamu dadi daya dayamu. Kowe yen kelangan pusaka iki nglumpruk tanpa daya ben, iki dadi paukuman tumrap dapurmu Prabu Karna. Waduh. Paman menika kados pundi paman? Walah pusaka piandel kula lah kok disaut dening Anoman. Nesuke apa? Apa nika? Aduh nggih Kang Paman ploso jenar nderek prihatos nggih lah. Lah kok licik kaya ngoten pambegane Anoman. Lah dan paman. Paman kedah kados pundi anggen kula ngupadi mrih. Pusaka menika saged mangsul wonten ing regeman kula. Nggih, kula dherekaken tapa brata kemawon. Latalah kece wali kece setan wali kobra Gunawan tulung ana kakangmu panglebur gongso iki Gunawan kowe tak rangkul ngayamu kowe meneng wae kebangetan kowe Gunawan. Mboten kinten babar pisan ingkang prapta wonten ing pertapan Candramanik. Menika Kakang Mas Kumbakarna. Kakangmu Fuso tekan kene. Aja kaget Gunawan tekaku mung arep njaluk senjata pitulung. Nyuwun mapunten. Panjenengan menika sampun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan Kakang Mas. Jeng ngomong sapa? Suwarga enti. Walah wela. Aku mung anut grubyuk marang ngendikane Kakang Rahwana. Jare suwarga jebul mung westane suwarga, pangerantunan kuwi papan dununge sukma ingkang urung pundhat kewajibane Gunawan. Tulungana sejati apa ingkang urung tak tindake Gunawan. Layak to panjenengan menika kula aturi ngemut-emut perkawis ingkang sampun kelampah rumiyin. Arep nganti kuwi. Lah mbok kajenge kok ngurusi panjenengan menika. Awelo. Panjenengan menika rembug
Wigatos. Piye? Panjenengan nalika taksih sugeng boten nindakaken darmaning kasatriyan kanthi lair lan batos. Tegesipun menapa? Panjenengan tartemtu kemutan rumiyin panjenengan menika tansah nindakaken tapa nendra menika ingkang dadosaken tanggung jawab panjenengan dereng pundhat. Banjur sapa ingkang kudu tak temoni sakliyane kowe? Nek ora kowe aku ora entuk dalan kasuwargan. Ya tak tarimake yen to pancen aku kudu nglakoni urip meneh aku kudu manjalma manitis anggane titah meneh aku trima. Teges urung rampung nggonku nglakoni darmaning satriya lan kudu tak baleni meneh. Iya. Sakmenika kula aturi ngupadi satriya gagah pideksa kagungan pusaka kuku. Kuku. Iya. Kukunipun menika dawa. Wow. Saliyane ciri getheke Satriya menika ngagem kampuh poleng Bang Bintulu. Lajeng mawi gelung Minangkara kula aturi ngupadi satriya menika. tenan. Inggih estu. Yo, ak sembadani tak goleki janji ora ketemu. Kowe tak katutke dosane lho Gunawan. Wah. Wis mungkur saking pecrabakan nggesek maning Sang Kumbakarna. Kocap eling-eling Sang Begawan Kunta Wibisana ingkang ngarsa telas tulise. Sarengan nampi rawuhipun Sukmanira keng raka temah cumeplong raos sing manah kaya-kaya wis pundhat kang dadi tanggung jawab nggih nindaken gesang. Pramila sigara angaracut hawa sekawan mijil sakanggane Sang Kunta Wibisana. Nyadong deduka Sang Tapa kula ingkang abdi hawa werni pethak kula pun Sukarda. Wae semanten ugi kula pun nuraga penemban. Wala dalah semono uga aku bapa. Aku angkara nyadong dawuh. Bapa lah kok ngaracut marang jiwaku, ngaracut marang aku. Wis semanten ugi kula menemban. Kula pun Ludra inggih pun hamaca kula nyadong deduka. Putih, kuning, abang lan ireng. Aja kaget. Sakmengko jeneng sira kabeh ndak racut supaya ngupadi panitisan. Nggonmu bakal neruske marang apa kang dadi panguripanmu. Mangerti ya? Nut sasmita sarta dawing dewa iki dina Begawan Kunta Wibisana ing Candramanik. Wis telas tulise. Mundhak kowe kabeh mung nyrimpeti marang lakuku mula kepeksa tak racut. Saestu kula nyadong deduka ingkang kathah. Bapa menawi kula mboten mapan wonten ing angga paduka lajeng dhateng sinten kula kedah suwita. Sawangen
mlaku mengetan kenceng tanpa minggo ing kono bakal antuk kasuwarganmu. Talaga siki eneng satriya bagus tanpa cacat pengawak tirta gaya teja iki sapa iki Kakang Semar pripun ana wujuding buta cakil nanging kok beda kelawan padatan pun mangundurke riyen omongane niku wis gawe kula cubriya gek-gek niku senes sejatining buta iya mangundur kerian mengke kula beritai beritahu takon marang aku ya iki panengahing Pandhawa kekasihku Raden Arjuna anyah Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Janaka ya Permati ya Permati apa Permati sing mburi kaya Drembambak kuwi sapa? Drembambak. Iki kodhok Zuma. Aku Semar Badranaya balik takon karo kowe. Kowe sapa? Ya aku Dedya Kalonaraga. Lah niku pun marake Cubriya. Cakil niku lumrahe jenenge Gendir Penjalin Klantang Mimis. Banyak kapulaga mrica kependhem lan saen turune. Lah kok niku kok jenenge Nuraga? Arep nyang ndi Gus? Bakal nggayuh kamukten ingkang wigati nggon kula ngawat dalan kene iki. Nututi marang kerenteking ati jumangkaing suku. Ora kena pacut kowe kudu bali. Lah apa? Cakil kok gending. Ora ana jamak lumrahe dalan balekake wong lumaku. Babu arep apa? Dijujuk omongane ora. Cakil nyubriyani ora minggat saka ngarep lakone ning kene marganing patimu Gus. Wah sundul Kak. Tak sundul. Piala dunia. Tak aturi nggih. Kula tak omong kalih sampean. Kowe arep omong apa? Sing ajeng kula aturke. Nika wau Cakil ora lumrah Cakil. Merga nika senes Cakil sing tunggu dalan mriki, senes Cakil sing tunggu ana mriki. Ning nika wau pecahan saking sedulur papatipun salah sewijinipun titah mula jenenge Nuraga nika wau hawa menungsa nepsune menungsa sing werna kuning mula mangsawang nika sakliyane helm napa sakliyane Cakil nika enten sing wujud satriya bagus menika hawa papat perangane hawa papat sing wernane putih nika lah sing enten buta rambut geni nika hawa nepsune menungsa amarah utawi angkara lah sing buta kaya lumut nika nika makili hawa menungsa ingkang werna ireng kekarepane Kakang Semar piye mangliga panah papat cacahe manglepaske teng menungsa-menungsa nika dimen sampurna bali mring asal mula-mulane Den
Gidatanawrat Anoman kula wonten paring dawuh Panembahan gawe kaget nyowanake wujuding pusaka ora pangling iki darepe ing Prabu Karna walah dalah Panembahan mungkin dados ning kawuningan sampun ngantos kejet ing manah pusaka menika kala wau badhe damel cintrakanipun Sang Tapa Penemban Kesawasidi nggih Bapak Guru kula awit kula nyumuruhi Prabu Karna ingkang jering getih wedi mati piyambakipun ngliga senjata pamungkas menika dipun lepasaken wonten ing gegana nulya kula tanggaping sasmita pusaka kula saut lajeng sak menika kula pasrahaken ngarsa paduka Panembahan Wong bawana langgeng sinunggi Datanawrat Anoman teka destun temen pakartimu ning atase ngarep aku mau wis omong kelawan jeneng sira aku wis dawuh kelawan kowe Anoman ya tak paringi palilah yen tepancen arep ngundurke para Sata Kurawa jernyata iku dadi sarana tentreming kahanan Kutha Runggu nanging ora kaya ngene carane mau ingsun rak wis dawuh gunakna paugeran ugemana tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake yen kaya ngene caramu sepisan aku nyumurupi luput ingkang sepisan kowe wis wani lanyo-lanyo pakartimu tumindakmu tanpa ingsun dawuh kelawan sira kowe ngundurke barisaning para Sata Kurawa kowe ngundurke marang rembuke Prabu Karna kamangka aku ora dawuh nanging ora dadi ngopo wis tak lilani malah kepara tak pasrahi kewajiban tanggung jawab tentremna kanan Kutha Runggu ping pindhone aku dawuh supaya nggunakake paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake kuwi supaya aja nganti dumadi paperangan nanging tak ulat saka kedowan kowe kok mating jengkelit jengkang jengking nglakoni perang mungsuh para Sata Kurawa tok Pulasara nganti nungsang puyang numbuk bentus kuwi wis nerak pepacak nerak marang paugeran ingsun banjur luputmu ingkang angka 3 kowe wis wani ngrebut apa ingkang dudu darbekmu kowe wis wani ngrebut marang apa kang saknyatane kuwi dudu wewenangmu nanging mbok rebut iki pusaka kagungane Prabu Karna iki dadi daya piandelik nata ngawangga yen pusaka pamungkas iki mbok rebut mesti wae Prabu Karna kelangan daya kekuatan padha karo kowe kuwi wong sing wis tumindak culika jernyata mungsuhmu mbok colong mbok jaluk daya kekuatane wekasan ora iso nglawat apa-apa banjur luput ingkang angka 4 kowe wis ngremehke lan nyepelekke marang pendhita Kutha Runggu durung karuan yen to pusaka iki tumama ning anggaku aku bisa tekaning mati lah kok kowe wis lanyo-lanyo kowe nyaut njaluk wujuding pusaka Anoman dosamu kang kaya mangkene ora bakal bisa pundhat yen to ora mbok tuku kanthi sarana talak brata Anoman pinten kalpatan kula diageng mangaksami najan pejah ing abdi Purnawan sagang lambahi menapa pidana menapa inggih badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala ora kowe ora arep tak pateni nanging aku njaluk dawuh karo kowe tapa 1000 taun lawase Anoman menawi estu menika ingkang paduka suwun kula sagah nglampahi Panembahan kacarita nenggih Sang Kunta Wibisana titah kang wis ngrajut marang hawa sekawan pramila saged mangertosi jatining lelampahan kang cumandhak ing anggane Sang Kesawasidi
lan sanes kejawi amung dalaning sirena saking Sang Kunto Wibisana nenggih dewa kang ngandum kabagyan Sang Hyang Bathara Suman. Bawana langgeng sinunggi datanawrat kagyatsotaning driya ingkang abdipun kesawa sidi penemban kula nampi rawuh paduka Sang Pinandhita menika wingking saking pertapan pundi lan sinten peparapipun. Duh pukulun Rama Dewaningsun paduka mboten sisah dadak maring jawe ingkang kados mekaten. Jur nyata paduka menika sampun manah kelawan ingkang abdi inggih kula pun Kunto Wibisana. Bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ya Kunto Wibisana satemene wis manah marang panjenengan ulun apa kang kita gayuh. Malah kepara ulun sawang jeneng kita wis pareng racut. Marang apa kang dadi krenteking tekad bawa papat wis jeneng kita keparang racut. Ih, pukulun wonten pundi malih maragi ingkang leres anggen kula ngupat dikasmaragan. Duh pukulun keparenga sak mangke paringa palimarma ambanjut saha racut jiwa raganipun ing abdipun Kunto Wibisana. Awaton mening tias manah paduka Sang Pinandhita lair lan batos badhe kasembatan penemban. Oh Kakang Semar, pripun? Apa iki partapan Kutha Runggu? Lha turune. Ya wis yen ngono aja tak kanthi munggah. Sik. Apa? Sendale dicopot. Ora sah wong yo jlambrah lemah. Midak telek mengke. Kula niku wau reti Anoman saking mriki ya. Engko nek midak telek kethek apa nah? Rekoso to. Iki pertapan dudu kandhang. Ning ketoke ya pendhitane sok nimpal. Ayo tak kanthi. Monggo. Menika mboten pangling pun Raden Janaka. Penemban Kisawa Sidi sampun pirsa lan manuk lan ingkang abdi. Inggih. Kula ngaturaken sembah. Nyun mapunten kula namung pandhita gunung teka panjenengan ngaturaken sembah Raden. Pun ditampa mawon. Mboten tampa kula tutuki. Inggih kula tampi kandela sami-sami. Penemban Blokasuta. Sowan kula arsa nglebur tapak asta penemban.
menawi estu lair terusing batin kula tampi ugi kanthi manah ingkang lair lan batos Raden ngaturaken gengging panuwun. Nyuwun pangapunten. Wonten pertapan Kutha Runggu menika wonten syarat sarana menapa? Menawi badhe suwita inggih kedah resik lair lan batosipun. Teges panjenengan kedah blaka sejati menapa ingkang pun gayuh Raden. Nyata paduka ingkang dados sesembahan kula penemban sayekti kula nggayuh tumuruning kanugrahan kang winastan Wahyu Makutha Rama penemban. Menawi estu lair lan batos badhe midhanget Wahyu Makutha Rama menika sejati sanes kanugrahan nanging menika peparah menapa kemawon wujudipun kula sagah nampi. Inggih. Menawi sampun satata mugia menapa ingkang badhe kula aturaken dados pengiling-iling selawasing gesang Raden. Nuwun sewu saha nyuwun pangapunten. Kados ingkang sampun kula aturaken Wahyu Makutha Rama menika wujud pepakem. Wondene pepakem Makutha Rama menika rumiyin nate pun wejangaken dening Sang Prabu Rama Wijaya kelawan ingkang rayi inggih menika pun Raden Barata. Nalikanipun Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten telenging mana nulya negaring Ayodya katitipaken dhateng ingkang rayi inggih pun Raden Barata. Wondene jlentrehipun Makutha menika sampun winastan agemanipun Alendra, wondene Rama menika sampun mestani. Lajeng pepakem menika gegaran dhateng sinten kemawon mboten ngomongaken Alendra satriya lan nayakaning praja ingkang dados pangareping para kawula. Inggih punika kedah saged ngginakaken pepakem Makutha Rama menika. Wondene jlentrehipun pepakem Makutha Rama menika sinebat Hastabrata. Hasta wilangan 8 brata menika laku 8 perkawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun. Inggih punika Surya, Candra utawi rembulan, angka 3 karo 3 utawi lintang, angka sekawan mendung, angka gangsal inggih punika wujudipun angin, angka 6 wujuding geni, angka 7 samudra lan ingkang angka 8 bumi. Lajeng jlentrehipun kados pundi penembahan ingkang sepisan Surya Raden. Surya menika sipatipun panas nanging ugi dados serananing tiyang agesang. Wondene tiyang ingkang sampun jumeneng Nalendra kedah tansah netepi wataking Surya. Liripun panjenenganing nata kedah amargi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregep ing gawe ingkang wisananipun tiyang sak praja kala wau samya ayem miwah tentrem. Lajeng ingkang angka kalih Candra utawi Sang Hyang Rembulan pakartinipun amadhangi ing pepeteng watakipun nengsemaken mekaten ugi jumenenging nata kedah saged antatepi wataking rembulan. Nalendra mekaten kedah saged aweh pepadang dhateng sagung kawula ingkang nandhang pepeteng. Wondene tumindakipun parengkuipun dhateng tiyang sak praja kaanggepuk dados kulawarga. Wusananipun tiyang sak praja samya sumuyut samya sumungkem dhateng panjenenganing nata. Wahananipun para jengking mekaten menika kula wawisinipun nuwaken karta Myang Raharja Raden. Salajengipun Kartika menika pepasrening Manciratri ing mangsa sepi lampahipun dados panengraning mangsa kala. Semanten ugi jumenenging nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakathing tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wusana tiyang sak praja samya anyup palupi dhateng panjenenganing nata. Projeng mekaten menika kala wawahananipun kabegjan tuwin karahayon. Lajeng ingkang sekawan winastan mendung menika wujudipun damel giris ingkang samya tumingal. Pakartinipun dadya panguripaning tiyang sakathing dadya panguripaning sakathing tethukulan ingkang gumelaring jagat. Mekaten ugi jejering Nalendra kedah saged netepi watak ing mendung inggih punika kedah singit wingit namung wedharing pangandika muhung angeguna para marta nanging menawi ndawaken bebener ayo ngantos sambau kapine
Mboten kenging kula warga kulit daging kang wasana nuwuhaken pangati-ati sangya para kawula. Praja ingkang mekaten menika kula wawahanipun kenging panuwastani praja ingkang luhur. Lajeng wujudipun angin menika pakartinipun anyrambai sakabehing gumelar. Najan papan ingkang ndelik sedaya sami kawaratan dening Maruta. Jejering nata kedah netepi watak ing angin kedah titi prisa sarta tan kena nyepelekaken nglirwaken sak kathing perkawis. Duka menika perkawis ingkang ageng utawi perkawis ingkang alit sarta kedah demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun ningali saliraning kahanan nyata. Lajeng ingkang angka 6 inggih menika pun geni watakipun jejet pakartinipun kawasa mbrasta dhateng saliraning kang sesinggolan kelawan geni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata kedah saged netepi wataking geni. Paring nata menika sipating angger-angger. Menawi wonten ingkang nerak angger-anggeraning praja minangka jejering Nalindra kawasa ndawaken pidana. Salajengipun samudra watakipun menika momot tuwin jembar. Mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi wataking samudra inggih menika jembar lan momot ala utawi becik kedah saged kamot. Lajeng ingkang angka 8 inggih ingkang pungkasan inggih menika pambekipun bumi. Watakipun bumi menika sentosa sartanipun suci. Dados Nalindra menika kedah netepi wataking bumi sarta kedah demen anggeganjar marang saliranipun kang gelem tuwin sagala labu dhateng praja sarta tan gumampang dhateng ambeking para wadul. Ugi datan kantun kedah tansah anggegulang dhateng reng kasusilan ingkang mekaten menawi Nalindra saged netepi tuwin ngginakaken paugeran Hasrabrata sedaya badhe nuwuhaken katentreman wiwit saking kawula mindhake sak praja negari Arden. Ngaturaken gengging panpun kang tanpa pepindhan penemban teka paduka sampun saged damel cemeplong raosing manah kula inggih nanging kula nyuwun pangapunten saderengipun jengandika Raden Arjuna kundur dhateng praja kula suwun lan kula pasrah titip wujuding pusaka kin kakunduraken wonten sinten ingkang kagungan menika Raden ngestaken dawuh penemban. Wus purna jejiban sarta darmaning sun Arjuna mung kari mangya rahayu sagung tumuwuh. Kakang Adiwati pusaka kula kunduraken wonten argeman paduka Kakang. Walagal gunjang ganjing langit lap-lapaton
lerek kencang ing alis risang mawe gandrung ing dewa ku yen isih welas Kyai Kunto ya bali mring pangwasaku ya iki pancen piandelku yen tanpa pusaka iki nggonku manjing perang Bratayuda besok ora ana dayane apa-apa matur nuwun ya Di Redu mawur mangawawur wurahan wah Janaka minggat nyanti tak tututi tak susung yang karang kabulutan suwung pengari pendopo bojo enteng Semar wedonya ngendi Pandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan magulingan lima adalah iki sing tak upadi iki sing tak gayuh iki sing tak goleki wah ana wujuding yaksa cat katon cat ora kowe kuwi sapa wah takon marang aku Raden ya aku Kumbakarna nanging aku wis wujud sukma kowe sapa Raden ya iki pananggahing Pandhawa Raden Werkudara wah kowe sing tak goleki kowe duwe pusaka kuku dawu wow kampuhmu Palembang Bintulu gelungmu gelung Minangkara Raden aku Kumbakarna sejati Kumbakarna wis tekaning pati nanging durung antuk dalan kasuwargan merga durung pundhat dharmaku sarta kewajibanku nglakoni darmaning satriya mula kang saka kuwi keparengna aku tak manitis manjing anggamu ben aku linairake ning jagat meneh dimen rampung lan antuk dalan kasuwargan apa sing wis tak tindake Raden gampang arep suwita ngersane Werkudara kudu iso nglangkai kuandaku wah kasembadan wah oi